tanpa lingulon apa setyane kelakon ayo nduk ndang rene ayo nduk ndang rene lara disambirke mae cerak ra ngampirke tanpa lingulon apa setyane kelakon Sugeng dalu Mbak Sri Utami. Nggih wilujeng dalu. Nggih, nek ning kene krasa adem ora? Nggih, lumayan asrep. Oh, lumayan. Nggih. Saya nang nggonmu kono. Ngene kula sing pundi lho? Ngene kula sing pundi? Nggonmu sing ndi ta? Ngene kula saiki kalih Aku nggih. lali. Heeh. Ya sokno kulon, sokno lor. Heeh. Yo iki gandeng barbodo, barbakdo iki swara-swara malah do remuk iki. Monggo. Lah apa yang ngono? Sok do nyengkake bar ngempet sesasi iki lho Pak De. Lah jane iki prei iki swara iki sokong ngono ya. Ha iki malah do remuk kabeh. Saya nemen le remuk. Lah iya. Ayo Yayi. Nggih. Diaturake langgam Jawa. Langgam Jawa, jenengan bawa sik Rama. Nah, lho, ya ngono kuwi to. Ya ngono kuwi to. Kebiasaan. Yo iki langganan. Larase pelok nenem. Bocah ngon ngiring angin. Yo sejenggon Sejenggon terus pundi? Padha. Kok padha ya beda? Oh beda. Beda. Sejenggon beda. Ning rasane sok padha. Nek babagan rasa kula mboten ngerti. Ana banyu segara ngone-ngone malah eka aso sedoan sembah ira aku rewelan aturira zikir mring Gusti Allah. Monggo. Nah, iki ya langgame milih dhewe ya. Nggih kadang tresna kemawon kan. Kadung tresna. Heeh, soalé wis kadung. Wes katon tejane yen mbok prangkaton mah jarang aduh wiragane sinawang tan amboseni yen basangot wimbuh patut nyoto jatmi kamera
Pacaane sarwa asri jroba eneku tansah tumor eman wasemayan yamung nimas kepara Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat tanpa cara aduh wiragane sinawangken ambo seni ati wolak-walik kosong yen basangut wimbuh patut nyata jatmi kamrah ati eman lestari tan lilopi sah ritmo nadyan bebasane aliran bangsa lembar nimat awas kancatan rasa sangaset neng atiku Pacaane sarwa asri jroba